Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama bocil-bocil. Iki juga bocil iki. Oh, bocil, masih bocil. Ada Mas Hanif, ada Mas Reksa, ada Mas Iqbal, ada Dek Jihun, ada Mas Elvan, ada Mas Aji. Halo guys. Wah, semangat guys. Dan ada Mas Rama. Mas Rama memakai barungan. Wah, barungan ular. Ularnya kok warna biru yo, Ma? Ular apa, Ma? Wah, tak ngerti piye to, Ma? Terus ada Mas Aji. Mas Aji memakai barungan hiu. iki apa? Singa. Terus ada Mas Elvan. Mas Elvan memakai barungan Singa botak. wah singa. Di rambut re botak. Emang kowe sing botak. Ada Dek Jihun. Dek Jihun ini memakai barungan wih, barungan kelinci. Kelincinya warna hijau. Muncrat. Ada Mas Iqbal. Mas Iqbal memakai barungan apa, Bel? Mas Reksa memakai barungan barungan ireng Aji. Dan ada Mas Hanif. Mas Hanif memakai barungan wah, barungan hiu. Ya saiki Mas Aji karo Mas Elvan dipakai. Mas Aji, walah. Wah, terlalu bersemangat. Wah, ngamuk. Bangsane para ganteng. Lho singa ki ngene iki. Sumikira saka Jumbo to. Ayo, Van. Mas Elvan. Yen bumi Wah, sing siji wis ngamuk kok. kababat kadadekke dadi Kutaraja. Yo Mas Sumikira Elvan. saka sak tengahing alas glagah wangi. Ayo. Evan, kenapa Evan? Semangat. Oke. Evan. Kata lemes to, Van. Kakean gizi. Tenagamu dadine entek. Wedi wae saiki iki. Mas Aji karo Mas Elvan. Wah. Dua barungan singa mengamuk. Ya wes yo Mas Aji karo Mas Elvan. Yo sekarang Dek Jihun. Ayo Dek dipakai Dek. Yo Hun, Dek Jihun memakai barungan kelinci.
Ya wes yo Dek Jiun duduk yo. Ya saiki Mas Henip. Mas Henip karo Mas Rama. Mas Rama yo. Ngalamun. Dek, engko ditata, Dek. Kok tak tata? Derno. Sing gunggu macan sapa? Caplok Mas, ada yang jeluk caplok Mas. Ya wes yo duduk yo Mas Rama karo Mas Henip. Awas Arhen, ayo keluar Hen. Wah, Arhen dicaplok Arhen. Wih, dicaplok. Yo saiki Mas Reksa karo Mas Iqbal. Ayo Bal, mangan sik. Kae dilis nek omah. Ayo Mas Reksa, ayo Sa. Ayo Mas Iqbal. Bangsane para Gandharwa sewu. Sumingkira saka sak tengahing papan panggonan kene. Kang ngerti yo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumingkira saka sak tengahing alas gagah wangi. Ayo. Mas Aji. Ya wes yo duduk yo. Ayo Dek Jiun. Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen, subscribe,